Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awit sih dirasani Gusti Kang Maha Kuwasa kasembuh daya prahalani pusaka-pusaka dalem kalebet kitab utawa sora kula. Satu mas saged tapi menawa ayuana jeneng saha wonten termatur kuwasa rusik dados amin. Ing ngarsanipun pangarsa lembaga dewa adat ugi pengagung sasana menapa para pendhalem kula Surakarta Diningrat panjenengan dalem Gusti Kanjeng Ratu Kusumo Pandjari kalian garwa panjenengan dalem Kanjeng Pangeran Daryo Edi Maswiromo ingkang pinanggih atur para pengagung babagan saha para sedaya dalem dalem monggo ing kito menawi ugi almarhum Kyai Haji Kusumo Pandjari ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Panjenengan kalah para tamu kakung putri kuwat para adik kalian sedaya ingkang ing kraya langkung rumiyin semoga wonten panitipun kula dherekaken panjenengan panjenengan sedaya kanggo njogaken puji panuwun syukur ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa awit peparingipun hidayah inayah miwah barokahipun sarta masaget dukung limang ingkang ngandhalem sasang sumiwa tawi pagelaran kagungan ing Mataram Surakarta Diningrat kanthi makin ingkang jeneng amin. Ingkang kapisan kula mewakili para pendhalem Surakarta Diningrat pangambali ngaturaken pambagian jo wilujeng miwah ngaturaken agung panuwun awit panjenengan sebab panjenengan sedaya sampun kepareng sami sawang ing wanci siang menika atur ning ngopile ing wanci siang menika karena dalu tenaken wilujeng napa dalu sawarga ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Agung Madu Hanipro sedang kaping 300 petakan wonten jawi utawi 378 Warsa Masehi kathah dipun saranani maos lajeng dikke jagat tulis kajeng selawat Sultan Agung ugi pandonga ujubipun nyuwun nyuwunaken pangapunten kagem dosa kalpatanipun sawarga sumados boten kali sedaya ampun dipun paringi padang miwah jembar kawulipun dipun dadosaken pamitipun ing jagat donga lawi kanthi swarga sedhonipun kusno kita amin saha makin pedhaken swarganipun Allah ing panjenengan amin amin lan iki karmaipun sawarga saged andayani miwah berkait dhateng puncak lingkaran Mataram Surakarta Diningrat saisinipun amin kadhe kula aturaken cuplikan ringkas sejarah sawarga Kanjeng Sultan Agung Prabu Hadiningrat kagem asma timuripun Raden Mas Rangsang putra sulung Pangeran Jolang utawi panunggahan Sedaya Krapyak sawarga kawisuda pinangka menawa kanthi Kanjeng Sultan Agung Senopati ing Raga Abdurrahman Sayyid den Kalakapungku jumeneng menawa wiwit taun 1613 ngantos 1611 menika mujudaken puncak kejayaan negari Mataram Hadiningrat. Sawarga menika salah satunggaling politisi ulung kajawi ugi ahli bab strategi utaminipun paring ugi wilayah Kraton Hadiningrat. Duduk laladan pesisir ingkang balela saged dipun kepengaruhi lan ugi nate urip perang dhateng Batavia menawi sakmenika papan gunungipun walandi utawi milose sawarga ugi ingkang yasa manggalan jawi ingkang dados paugeran tumrap yang jawi ngantos dumugi sakmenika mekaten ingkang saged kula aturaken
sih. Oh, pernah kandil.